Danang. Mas Dasir adalah sapa wong sing ora rapiye lalap lalap ate aku ora bakal lali yo mas sayangnya danan bujang ibarate kodok bayu nintang kau ae iya sosok gendol sosok orang ini oh ngono kuwi yo Pak Dadi hey sopeknya lah tenang lagi jeduli kok tangi turu gayam nih monggo antuk sana aku
Tasin Pundutan iki milih sing ndi yo ayo kabeh iki. Aku milih sing tuwa wae lah. Ayo Jom, tetes sing terus. Mas Guan, sa rombongan, Mas Agus, ayo tentara nih gudang juga. Yen sinawang ono netro, sapa wonge sing ra nandang tresno. Janur kuning lengkung-lengkung, sapa wong sing ora ngandhang uyuh. Bersama-sama. Iya. Ayo, Jom. Tresna ikir padamu, saya suwi, saya mandangin jauh. Wanto merapetin nate, natyan aku, wangoyan suwi. Bakal letak tubuh. Tresna iki
ngombe keneng, ngombe keneng. Spesial keluarga Gem Zawian Dewon, Mas Parno, Ibu Mas Narto, lu mantar pemanikmu, Mas Tarjo Bilung, SPG ini Diopeni. Jadalah. Mangga, Mas Pono, Pak Detari, sidene pun kok tepake kalau wau. Mong sliramu kadadi mani kalbu pindoretno kakaton malelo pamelingku kiyo tansah eling nadyan ado rasaku anung sumadit napa Pak Detari.
antarepun memanekmu. Mbak Bejo, ini pamutan Pakde Paino, Pakde Joko Pitono sing Brimosis Pager Kecamatan. Yeah. Piai-piai sepuh sih pengen juket monggo. Yuk juket halus. Isone nek penak metu iki. Wah. Loh. Norot kuning langkung langkung sapa wongi sing aran nandang mulya rasa tresna rina wani nanging aku ora bisa duweni. Godong kates dadi jambi tetes sing tresno kanggo tampa ati panyuwunku. Panyuwunku wong ayu
Gustira amora bakal ali senajan se Mas Joko.